Ayo, alon-alon seperti roto. Tunjukkan atraksimu. Wah, tunggal guru aja ganggu. Ayo, gawe nyambut gaweanmu. Hoi, ye, ho, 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 yo, ho, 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 ho. Wah, ayo, cepet kan Mas. Durasi Mas, durasi. Ho, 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 ho. Gentenan Mas, gentenan kancane yang pengen main. Ayo, buat pakai debus sing sangat luar biasa ya, dari seniman reok. Woi, yo, yo, ora apa-apa. Koprol, wani nyawer ora? Nyawer ora? Nyawer ora? Nak wani koprol, sawer lho. Ora wani nyawer. Wani, kamu nyawer nene. Oh, disawer juragane. Sing klambi abang ora wani nyawer. Rene wani ora? Lah iya ora wani kok. Iya, tak tandang gawemu kaya ngopo le? Oh, ayo. 50.000 lumayan kok. Ayo. Ya, yo. Tepuk tangannya. Woi, kalau ora sepaneng. Oh, ayo. Sepaneng nganggo apa? Iki menghibur. Jika go lambe Mas, kaya ngopo ilatmu kaya ngopo? Atusane abang jeneng kok. Wah, terima kasih, tepuk tangannya. Wah, la. Oh, cek 100.000 sing cek genten no. Isih gede wis. Mikir. Apa tak? Aku sing gano. Iyo, gen ora sepaneng Mas. Sepritane otoke, sepritane. Ora niku sepritan. Kok kaya wasit ae. Iya. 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 100.000 kok. Go cangkem Mas, go cangkem. Aku wis atraksi. Wahid atraksi. Saiki wayahmu auto. Ora sudi bayar 100.000 nyo. Peng wis leren. Wis sak nganggo gulung. Sik dari ae gulung. Yo gulung. Dadi. Woi. Waduh, kaya Ayo, lanjutke lek wis.
lek atraksi. Wah, terima kasih. Sawer, sing nyawer disalimi no. 100.000 disalimi. Yo, nggih matur sembah nuwun kangge bapak-bapak sing sampun nyar. Hoi. Yo, lek wis kancane didumi. Ayo. Ayo. Wes. Entuk 150. Isih kurang. Mandek. Dodok sing apik. Es teh. Kayak iki es teh diombe. Heeh. Kayak es teh iki. Nggih. Nyuwun ngapunten ya, Mas. Iki namung adegan. Ampun ya Mas, aku bocahmu Mas. Nggih nyuwun ngampun, klambi abang wani pora. Klambi abang wani pora. Ora seboto iku klambi abang. Aduh, wak moh. Klambine copot sik klambine. Copot sik klambine, Mas. Nggih nyuwun ngapunten. Sing wedi tutup mripate. Iki durasine ora suwe-suwe lho, Mas. Gentenan kancane iki mburi cek siji. Ayo, cacah hilate. Ayo. Wani ora? Ayo. Tak sawer genten. Iya. Waduh. Wah, toke gete kaya ngopo? Iya. Sunduke sisan, Mas. Kaya ngopo rujine landhep ora? Korene rujine. Waduh. Rujine Mas, gorene Mas. Ayo. Ayo, iki ora gelem kalah lho. Wis tuwa wayahe leren. Gawa apa kowe? Waduh. Are nukang apa are ngopo, Mas? Mas, tak takoki. Wis ora apa-apa. Yer ora sepaneng mosok sepaneng. Iya. Langsung ke wae. Sunduke langsung ke. Mas disawer Mas sing klambi abang. Nggawa duit ora? Tak utangi sik. Ya. Iki meredam suasana iki. Wah, semprite disempritane. Onekno. Iki parkir alon-alon iki, Mang. Iya, wong loro iki. Ado-ado. Sangka pakem. Saka panci Dik kok saka pakem. Ayo. Disawer sik. Monggo.
Nggih receh ra? Heeh, ayo. Nggih, kagem monggo kagem bapak-bapak, ibu-ibu sing pura nyawer mugi-mugi rezekine diparingi kathah. Iki ora ngemis, sangkan parane Gusti Allah Kang Maha Agung. Ayo. Nggih, monggo sing badhe nyawer. Ayo. Sithik-sithik sepenting rata, Mas. Oh, iki bengkong kepaku nggo mripate kok ngene. Ayo. Pakune siap kowe, Mas. Siap kowe pakune lek wis wektune didum. Ijine ora oleh tekan bengi-bengi, tapi tekan subuh oleh. Sing ngantene nyawer apa ora ngantene iki? Endi ngantene iki mau nyawer ora? Wah, tunggal guru aja ganggu. Tunggal kawur aja ngisruk. Klambi abang kamu nanti ya. Aduh, klambi abange nanti. Aduh, wis topinan klambine abang. Oh, iki wektune jek pisan kas lho Mas, saya cepet ke Mas. Mesake sing mburi. Aduh. Ayo, sapa ning ki arek sing turu nang nggon paku iki? Ora apa-apa. Kuwi kulit apa nganu Mas? Kebak lumut ra ngono. Lumute kayak ijo karo abing ngono. Aduh. Iki ya. Ayo, lek nyambut gawe kaya ngopo gaweanmu? Tak tonton gaweanmu kok. Tepuk tangannya, ayo. Sapa sing wani numpak iki? Sing klambi abang wani numpak ora? Ayo, mlebu. Alah, ora sembodo lho. Aku tak jari to kowe nggih iki. Oh, tidak Mas. Tidak kaya ngopo Mas? Tidak Mas. Yo penyanyi ini mau, nanti penyanyi ini mau. Ayo, lek wis. Ya, iki waktu cepet lho, Mbak. Oh ya. Nggih. Endi penyanyi iki mau yo? Babak dilanjutke malih, tunggal babak malih. Ayo. Walah, tepuk tangannya. Tepuk tangannya. Oh, mau rawani saiki gleleng kowe kaya wis Mas. Diklumpukke barange, ijek kurang. Alah, ayo kowe ngopo iki ambyar degan juragane degan iki. Sangka Pulau Watu. Balang sih kirain. Yo. Tepuk tangannya Mas, Mbak. Nggih, terima kasih. Iya. Kok sik Mas, penyanyine sing ra ono genten. Bapak cowok disiapke Mas. Siapke bapak cowok diceluk. Oh, wis. Are nanti ya. Selak nanti sesuk nek main meneh. Selak nanti ngono lho. Sembah sungkem kalian mas-mas iki mau. Nggih, terima kasih Mas. Nggih.